Kula ngaji keberbeken desa ya lagi ning Selodana iki. Deh, sumpah tenan aku ben dina ngaji. Tapi lagi iki nek desel kok cedhek karo panggung lho. Masya Allah, saiki wis gak enek desel iki wis gak enek swarane lho, Pak. Ngene iki aku ngomongi ya ora penak lho. Kono sing diomongi ya batin. Padha nyambut gaene kok kenyih men to. Mergo kono ki ya nyambut gawe ngono lho. Kene iki ya rene iki ya heeh, dadi aku ya ora penak, tapi mbok ya beh kok ya cuwedhek men lho. Ya pokok sing wadoh dadi mboten sampai pendengaran jenengan tuh terganggu karo swara desel ngoten. Ngene iki cara desel dipateni sone ora ya mati. Iya. Wis volumene sone banterno, Kang. Iki sone sak mene kae dibantere ditambahi. Wis kok tambah gunah terus suarane desel. Masyaallah. Pak Lurah ingkang pundi? Wah. Walah. Sok-sok golek anu sing desele adoh Pak Lurah iki. Walah nggih tumbas jajan sing gak patek krungu kae lho, masyaallah. Lho kok panggah krungu to desele? Iya. Kuwi kok sing ngrekam lak isine duduk suarane Pak Lukman, isine suarane eta. Iki sing didesel ya batin, peh kok diterusne to ya. Para hadirin, kalau kita bicara Isra Mi'raj, yang ada di benak kula karo panjenengan adalah turune perintah salat. Ananging wonten Al-Qur'an Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajne itu tidak ada hubungannya kalian salat. Redaksi Al-Qur'an dawuh Allah Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajne niku linuriyahu min ayatina. Kanjeng Nabi ditimbali Allah niku Kanjeng Nabi didudui kebesarane Allah. Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niku didudui langit 1, 2, 3, 7, didudui swarga neraka, didudui Sidratul Muntaha. Nyapa to Kanjeng Nabi di Isra didudui kebesarane Allah, mergo Kanjeng Nabi susah ning donya. Jadi susah terus karo Allah ditimbali, karo Allah dihibur, karo Allah penake dijak rekreasi. Di gambaran Isra Mi'raj gambaran lek jenengan susah niku kongkon rekre. No yu, dadi lek sampean susahin sampean ning segara. Lho nggih ndelok kebesarane Allah. Ya Allah, kok enek segara sakmene mbane, gek banyune golek ning ndi? Desele kok rodok suda suarane. Pening iki jane. Lho apa dipikul ning ndi ngono kae mau? Yo jan tukang sole jan cerdas. Lho hilang lho Pak Lurah. Ya Allah. Ya lumayan, alhamdulillah. Nyolot hilang ya yu ya. Alhamdulillah ya Allah kok ya ora ket mau. Jenengan pas Pak Lurah pidato wae ya keganggu kare desa. Ya Allah, Pak Lurah rawani negur wargane. Tenan. Tuh. Nyolot adoh ya. Masyaallah jan. Pinter tenan. Jadi manusa ki gambarane lek susah iki kon ndelok kebesarane Allah. Sampeyan iki lek susah ning segara yu, ning pantai, ning laut. Terus delok kebesarane Allah, ya Allah banyu sakmene iki golek nang ndi. Terus banyu segara njajal dilaten, ya Allah kok asin iki uyahe golek nang ndi. Nggih, terus sampean munggah gunung. Jadi pancen Kanjeng Nabi niku susah terus karo Allah dihibur. Niku asale Isra Mi'raj. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok susah siji mergo ditinggal Pak Lie, ditinggal pamane namine Abu Thalib. Walah mek ditinggal pamane kok Kanjeng Nabi susah, mergo pamane Kanjeng Nabi itu istimewa. Pamane Kanjeng Nabi namine Abu Thalib niku karo Kanjeng Nabi ya Allah sayangi gatine tresnane ngalahne nang putrane dhewe. Dadi pamane Kanjeng Nabi iki karo Kanjeng Nabi sewayang. Beda karo pamane sampeyan yo. Orang wis ora tau nyangoni.
Bodho ngono iki ra mara ya seneni, mara ya ora di Ini pamane wong Siradana. Mula pamane mati ki ya nek nyutnya. Nek Kanjeng Nabi susah mergo pamane ki masyaallah. Ketika Rasulullah itu memperjuangkan Islam, wong Quraisy iki gak enek sing wani ganggu, Pak. Sehingga dikatakan perjuangan Kanjeng Nabi itu berjalan mulus ketika itu. Karena wong kafir gak wani ganggu Kanjeng Nabi, gak wani mengingjeng Nabi. Karena apa? Ada sosok manusia terhormat, pamane sing jenenge Abu Thalib. Mula sampai wong Quraisy niku jegek. Wong kafir Quraisy niku jegek lho, Muhammad kok suwi-suwi pengikute akeh. Kok manusa akeh sing mlebu Islam. Sehingga para pebisnis berhala niku susah. Lah iki lek diatur ngene iki lek ku dodol berhala ya ora payu. Ora payu. Jane wong-wong Quraisy niku wong kafir Quraisy jane menerima apa yang disampaikan Rasulullah, Pak Lurah. Tapi karena urusane karo berhala ki bisnis. Iku lek aku melu Muhammad bisnisku hancur. Mereka akhirnya mempertahankan. Piyambare Muhammad ki gak memperjuangkan Islam. Piyambare Muhammad gak ngelok-ngelokni berhala, gak ngelok-ngelokni Uzalata. Kanjeng Nabi bolak-balik aja nyembah berhala, nyembah Allah. Akhirnya para konglomerat itu ya susah tenan. Mula manusia kira wis kena urusan ekonomi, wah susah tenan, Pak. Itu jane faktor ekonomi, Pak. Wong kula teng maos teng sejarah niku jane wong kafir Quraisy ya hatinya itu sebetulnya condong datang apa yang dibawa Rasulullah. Tapi ki urusane karo ekonomi iki lho. Mula manusia kira wis kena urusan ekonomi, Pak. Mula Luqman Al-Hakim pesen datang putrane, ya bunayya istagni bil kasbil halal anil fakri. Ya anak-anakku tenan kowe dadi wong sugih dengan cara yang halal. Mergo kowe kok wis kena coba ekonomi, Pak. Luqman Al-Hakim dawuhne wong lek wis kena kecoba ekonomi, Pak, akan mendapatkan 3 musibah. Siji, wa dha'fu fi dinihi, agamane rapuh. Wong iki lek wis kecoba ekonomi ora patek kenal agama, ora patek kenal halal haram. Wis ta mbok kiai ritek. Nek duwe. Kok dadi bendahara musala entek kok duit musala iki. Lho nggih pancen manusa lek kecoba ekonomi tenan. Iku dawuh Luqman Al-Hakim. Lek wis kecoba ekonomi rapuh, halal haram wis ora patek. Lah awake dhewe tak seru geger-geger iki dawuh Mbah Yai Said Akil Sirat perkara duit to. Perkara tambang to. Iku bolak-balik Mbah Yai Said Akil Sirat balikno le tambang sing kon ngelola NU iki. Lho urusan iki lek wis kena duit. Nak delok kiai, nak delok santri, nyami uki, nyami mawon, cilit babi dientup. Wis ta tenan. Wong enek alumni pesantren ya kiai bisnis wedhus iki. Amen rugi ya ngono ya mbasa rugi ae duwite ra entekne ya lek pitung wedhus ya lecet kok. Ya tenan Pak, tenan wis to, sampeyan ditenono. Mula sugih iki penting. Mula sugih penting. Kula ajeng rabi untuk wong Blitar, kula kan wong Jember. Karo Kiai Jampes iki dipeseni Lukman arep rabi nggih. Siji pesenku tata ekonomi. Kaget Pak jenenge santri arep rabi kok konoto ekonomi mesti sing sregep ngaji. Gek mondok 7 tahun ning Jampes. Loh, ngoten Yai. Lho, kowe lek ekonomimu rapuh, sembarangmu rapuh, perjuanganmu rapuh, agamamu rapuh, keluargamu ya rapuh. Ya Allah. Wis ora usah petentang-petenteng ngetokne alumni pesantren. Ora usah titik-titik dalil, ora usah titik-titik sarungan. Nyambut gawe. Kowe golek pancen wong iso ngaji, wayahe ketok diketokne karo Allah. Masya Allah. Akhirnya kalau jadi wong Blitar ya Allah. Wis ora mikir perjuangan agama, nyambut gawe Brambang gak berhasil. Pindah ning bakulan pakaian gak berhasil. Pindah ning bakul pedah motor gak berhasil. Akhirnya bakul ndok, bakul beras kurang berhasil. Akhirnya terakhir bakul jagung. Berhasil boleh dikatakan, Pak. Kalau kon ngimami tahlil moh, kon khutbah Jum'ah moh. Merganya apa? Nata ekonomi.
Sampai uang kabeh nyemantani biyo alumni pesantren kok kedunyan. Lah wong-wong budal jamaah aku budal kirim jagung kok. Loh tenanan niku. Dikritik kula habis-habisan. Mereka ndak ngerti lah aku ki santri. Santri ki gondelane gurune. Didhawuhi gurune kon ngene manut, Pak. Akhirnya kula 10 tahun bisnis jagung boleh dikatakan berhasil. Tenan dawuh kiai kula, kowe engko lek wayahe konangan iso ngaji. Arek konangan ketok. Akhirnya nek acara walimah manten kiai ini mboten rawuh, akhirnya kula dipeksaken ngaji, Pak. Kula jane wis emah. Akhirnya kula ngaji diluk sing ngrungokne batine alah ndelok bakul jagung kok ya iso ngaji. Lah niku terus konangan, Pak. Padahal kula tukang ngaji ki tukang ceramah awit teng pondok Jampes. Akhirnya diundang tonggo sebelah, desa sebelah, kecamatan sebelah, kabupaten sebelah, provinsi sebelah. Kula nembe king Jawa Tengah, nembe king Lampung, nembe king Batam, nembe king Kalimantan. Akhirnya kula kondang dadi tukang ngaji, akhirnya bakul jagung tak lereni. Lah nyapa lah tibane kok penak ngaji karo bakul jagung. Lah bakul jagung dadak kepotong kuli kok ngene iki kok bathine utuh kok. Makelare ra tak wae menyuk men lho. Tenan. Lho tapi nyambut gawe lho lek ngono pancen nata ekonomi niku penting, ngoten lho. Mula sampean roh data pemerintah. Lho nggih. Teng Indonesia niku wong rabi ki setahun 2 juta wong. Jadi sedina ki 5.500 wong. Dari 2 juta orang yang menikah, itu sing pegatan setahun, niku 350.000 wong. 350.000 pasangan. Ini angka terbesar se-Asia Pasifik, Pak. Jadi wong pegatan yang Indonesia ki se-Asia Pasifik niku paling gede. Mula juara pegatan se-Asia Pasifik niku kena Indonesia. Mula maki bal-balan kalah, tinju kalah, bulu tangkis kalah, ndak masalah. Awake dhewe cek duwe juara. Juara pegatan. Oke. Lah uniknya dari 350.000 orang yang bercerai, uniknya Bu, itu 70% itu istri menggugat cerai datang suami. Terus jenengan iki lek tindak teng pengadilan agama, enek wong 10 pegatan. Niku sing 7, sing wedok njaluk pegat kene sing lanang, sing 3, sing lanang sir megat sing wedok. Jadi teng Indonesia ki sing tukang jual pegat ki blok kene iki lho. Lho wonge kudungan-kudungan iki. Lho, tenan. Kowakal. Akhirnya diteliti karo pemerintah, karo pengadilan agama, apa penyebab perceraian tertinggi di Indonesia? Niku kalih. Lah yang pertama ternyata faktor bener dawuh kiai kula. Jadi ternyata Indonesia iki akeh wong pegatan mergo faktor ekonomi. Mula sing tukang njaluk pegat rata-rata wong wedok. Wong wedok niku piantun sing mboten siap kecoba ekonomi. Wong wedok iki lek rumah tangga lek rabi omah-omah, lek kecoba ekonomi gak kuat, Pak. Awake dhewe iki kok rumah tangga melarat kuat, make cah-cah sing ra kuat. Mergo make cah-cah iki gak siap melarat, siape lah nyapa mergo wong wedok niku isinan. Lek kecoba ekonomi gak kuat, omah lek elek isin, motor elek isin lho. Gulu gak dikalungi isin lho. Nggih wong wedok isinan. Mula keteko ning pengajian iki wong lanang sakmene kae sitok ora enek sing nggawa tas. Kuwi kabeh nggawa tas. Terus muk ngame apa? Kuwi nggawa tas nek engko enek turan jajan kok adahi ta. Jadi wong wedok iki metu kok omah nggawa tas kuwi mergo isin diarani melarat. Karepe lek nggawa tas ben wong Sukodana, Selodana, kuwi nyono lek kuwi isine duit, padahal balsem. Mergo wong wedok iki isinan, Pak. Lho wong wedok iki isinan. Lho. Wong lanang karo wong wedok iki lek macak lak suwan wong wedok. Wong wedok iki lek metu ka omah ora menarik isin, Mak. Wong wedok iki metu ka omah kudu tampilane menarik. Jilbaban iso 15 menit. Kok ngarep tarik mburi, kok mburi ngiwa-ngiwa nengen akhire dikeki bros.
BH iso 15 menit. Lho nggih. Lho, isinan wong wedok. Lho kula iki ya duwe bojo. Bojoku budal macak, aku budal turu, aku tangi rong mari lek macaki. Delok macak sak jam ki lho ning kamar, metu teko kamar ning emperan omah cek rong percaya, cek lingak-linguk ning kocon. Arep mlebu mobil cek kober spion diongkek. Wis mlebu mobil, HP iki lho cek kocoan, iya apa ora? Pancen wong wedok ki isinan, Pak. Mula lek kecoba ekonomi ya isin. Mula wong rewang sing bolak-balik ganti klambi lak wong. Rewang seminggu ya ganti ping 7 kene. Seminggu blas ra ganti kaos. Anggah nggih kaos akar dewa. Manjur kang ngono kuwi. Lho nggih. Pancen wong wedok isinan. Lho. Mula ekonomine rapuh, gampang nuntut kuwi. Mula ning wong sing tukang lunga ning luar negeri lak rata-rata lak wong. Lho nggih mergo wong wedok elek omahe gak padha karo tanggane, montore gak padha, gak duwe sawah, anake ndak tutuk sekolah, isin, Pak. Sementara sing lanang dipecut gak budal-budal. Akhirnya ya tanda tangan aku tak ning Hongkong. Lah nyapa dek kok dadak ning Hongkong kapan iso gawe omah? Kapan iso tuku sawah? Kapan anak iso tutuk kuliah? Lah dike budal apa tedek ya Allah wong lanang kok pelit temen. Ya sapi mburi omah keledolen tak gawe sangu. Lek wis aku teko Hongkong sumpah ya tak ijoli wedhus ya. Lho tenan Pak, mula wedok lek coba ekonomi ya isin. Jadi masalah ekonomi itu masalah yang mendasar awet zaman Isra Mi'raj iki wis enek mergo wong kafir ki susah mergo lek aku nampa ajarane Muhammad, lek ku bisnis berhala akan ambruk akan jatuh. Mula nata ekonomi iki penting, terutama awake dhewe dadi wong lanang sing sregep nyambut gawe, Pak. Wong lanang kok mek ngumpulne layangan. Layangane dipanjer mancing. Enek buning selodana ngono kuwi. Wonge ya teko. Wonge ning isor cagak. Lah tenan nyambut gawe iki penting anggitmu tenan. Mergo wong wedok iki lek kecoba ekonomi gak kuat mergo wong wedok iki isinan. Nggih napa nggih? Mula sampeyan nek rumah tangga aja arep-arep wong wedok njaluk dhisik, isin. Ora enek sing lanang arep ning sawah ditutne, ayo teyah ayo aku celak ndak uwat lho ya. Isin lek wong lanang ora disin, sing wedok nyapu cuwablek bokonge ayo temak, Mak. Nyapa teyah bapak onyel celak ndak uwat iki lho. Ora eneng wong wedok njaluk isin, paling pol wong wedoke mek besang. Dadi ora kelamben terus nduwaplang ngene. Lah sing lanang ra paham, sumuk to, Dik, sumuk kakekmu kuwi. Dibesangi kok sumuk. Dik tenan. Tenan. Tenan pancen wong wedoke gak kuat. Ning jane wong wedok iki lek melarat ya ora kuat. Ning jane wong wedok iki lek sugih ya ora kuat lho yo. Jadi wong rumah tangga kok sing lanang karo sing wedok sugih sing wedok kuwi ya gampang rapuh. Mergo wong wedok iki dawuh wong selodana swarga nunut neraka. Mulyane wong wedok iki kegawa mulyane sing lanang. Sing lanang dadi lurah lho sing wedok celuk bu lurah kok. Lho tenan sing lanang dadi camat sing wedok bu camat. Sing lanang kiai sing wedok lho Fatihah rapal celuk bu nyai. Lho pancen mulyane wong wedok iki nunut sing lanang. Tapi lek sing wedok dadi lurah, apa sing lanang celuk Pak Lurah? Ora. Lah nyapa wong wedok gak kuat dinunuti. Sing wedok dadi camat, apa sing lanang celuk Pak Camat? Ora. Sing wedok pinter ngaji, pinter ceramah, apal Quran. Kabeh wong nyeluk bunyai, sing lanang ra godak ngaji, apa celuk kiai? Ora, apa gak celuk pekok. Lho, pancen wong wedok iki swarga nunut neraka katut. Wong wedok iki mulyane kegawa sing lanang. Ngono lho. Lek sing lanang sugih, sing wedok katut mulya. Mergo wong wedok kuwi nunut sing lanang. Tapi kok ekonomi sing sugih duit sing wedok, sing lanang ra ndek penggawean, kowe dadi keset, Bro. Dadi wong wedok iki lek sugih ra kuat. Mergo wong wedok iki nunut ning ngene sing lanang. Mula bolak-balik Quran iki lek dawuh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sing kudu kuat dadi pemimpin ki wong lanang. Kuwi mergo dasare bima angfaku karena ada kualitas ekonomi.
Mula sing kudu pinter golek ekonomi kuwi sing lanang. Mula engko bar pengajian tulung layangamu wek-weken. Oh. Jadi krana akhire tenan saking susahe wong Quraisy mergo Kanjeng Nabi menegakkan Islam boleh dikatakan berhasil, akeh wong Quraisy sing masuk Islam. Akhirnya penggede kafir Quraisy sowan tengene Abu Thalib. Pak Abu Thalib, nyapa? Mbok ponakmu ki omong ngono. Aja gampang ngelek-ngelek berhala, aja gampang ngelek-ngelek sesembahan kita. Aja gampang ngelek-ngelek agama nenek moyang kita. Muhammad nek sing merjuangne Islam monggo, tapi aja ngelek-ngelek berhala. Pak Abu Thalib, sampeyan ngomongi lho ponakan sampean kon leren lek memperjuangkan Islam. Pengen apa to Muhammad? Pengen jadi pemimpin, aku siap ngangkat beliau jadi pemimpin. Siap kami dipimpin oleh Muhammad. Pokok kon leren lek memperjuangkan Islam. Pengen jadi wong paling sugih, siap. Tak lumpukne wong sak Quraisy sing sugih-sugih, kok ben diwehne Muhammad, Muhammad ben dadi wong sing paling sugih. Apa pengen bojo ayu, siap. Jaluk perawan siap, jaluk rondo siap. Mulai rondo teles, rondo garing sampai rondo kemeripik tak siapi. Wong ngono, nggih Pak Abu Thalib, ya wis tak omongane bocahe. Akhire wong Quraisy wangsul, akhire Jeng Nabi didhawuhi karo pamane le, dalem paman, wong Quraisy tas kok kene, ngomongi awakmu, ngomongi aku, awakmu kon leren lek memperjuangkan Islam. Kowe pengen apa to? Kowe lek pengen dadi pemimpin, mereka siap mengangkat awakmu jadi pemimpin. Pengen dadi wong paling sugih, siap. Awakmu pengen bojo ayu, siap. Apa jawab Rasulullah? Paman, lamun wong Quraisy iso nyekel srengenge dilungne tangan tengen kula. Iso nyekel rembulan dilungne tangan kiwa kula, kok kula kon lereng memperjuangkan Islam, saya tidak akan mau. Saya akan tetap memperjuangkan Islam. Akhirnya pamane dawuh, wong ngono le nggih paman. Ya wis, lek kuwi pancen dadi tekadmu, aku berada di belakangmu. Jadi Kanjeng Nabi ini berjuang negakne Islam ini gak enek sing wani ganggu, Pak. Karena figur Abu Thalib itu terhormat, disegani di tengah kehidupan masyarakat Quraisy. Lah niku sedo. Basa sedo Kanjeng Nabi iki nuwun sewu wis mulai enek sing ganggu. Artinya peristiwa Isra Mi'raj itu menarik satu kesimpulan. Wis to, wong berjuang iki tibane ra cukup dhewe. Kanjeng Nabi kurang hebat piye, ditinggal pamane iki ya goncang, Pak. Mula leres sing didhawuhne karo panitia penyelenggara, matur nuwun karo kae, matur nuwun karo kae, matur nuwun karo kae. Acara iki ora akan bisa sukses tanpa ada kebersamaan, Pak. Mau disebut nih yu sapa sing nyumbang wedhus, kena digawe akekoan. Lho nggih. Panitia iki mula lek enek acara iki panitia kudu munggah mengucapkan terima kasih. Mula dadi wong aja gampang petentang-petenteng. Selodono lek rane aku. Acara ke lek raku. Cok enek wong ngono kuwi. Enek ora? Kubluke rada miring to wonge. Aja lek raku jangan. Rasulullah itu loh manusia hebat. Ketika backinge jenenge pamane Abu Thalib sedo, Kanjeng Nabi ya susah tenan, Pak. Yang kedua, setelah Abu Thalib pamane sedo, lah kok nyusul istri tercinta Sayyidah Khadijah. Ketika Sayyidah Khadijah tasik sugeng, pamane sedo, Jeng Nabi ki jek enek gondelane. Karena sami, Pak, Sayyidah Khadijah ki ya disungkani nang Quraisy ki. Wong Quraisy ganggu nemen-nemen rawani sungkan karo iki lho konglomerat putri. Orang kaya raya di Quraisy, Pak. Gak enek sing wani yo ganggu. Sayyidah Khadijah ki tenan lho yu lek mbelani Kanjeng Nabi, ya Allah. Hartanya habis, tenaga, pikiran, waktu. Wis total kangge Kanjeng Nabi. Tenanan lek mbelani sing lanang. Khadijah lho. Sayyidah Khadijah lek mbelani sing lanang tenanan. Khadijah lek mbelani sing lanang tenanan. Mbah lek Khadijah gak roh aku. Mula saking mulyane Sayyidah Khadijah sampai dapat salam dari Allah. Kanjeng Nabi dawuh, "Dik, dalem sampeyan oleh salam kok ngene Allah." Kaget Sayyidah Khadijah langsung jawab, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus
Tenan. Lha iki sedo pisan. Lho lek ngono ada satu kesimpulan yang kita tarik, sehebat apapun laki-laki nek ditinggal sing wedok oleh nggih napa nggih. Mula Kanjeng Nabi dawuhne al-mar'atu imadul bilad, wong wedok iki cagake negara, wong wedok iki cagake rumah tangga. Rumah tangga rusak pokok sing wedok dibalik kehebatan Pak Lurah mesti enek Bu Lurah sing nopang Pak Lurah iki lho. Mergo enek cagake, enek cagake kolek Lurah Cilodono. Lha tenan Pak Lurah, sampeyan iki kudu matur nuwun karo bojo. Pancen sing marakne wong lanang rusak iki. Lho Pak Harto iki kurang hebat piye Pak dadi presiden 32 tahun lho. Pak Harto iki jenderal bintang 5, Pak. Sopo gak wedi karo Pak Harto? Mbok ditinggal ibutin, kolek. Pak Harto leren dadi presiden iki ditinggal cagake iki lho. Cagake gak enek, ambruk Pak Harto. Pak Habibie kurang hebat piye? Wong sak alam donya iki sing pinter-pinter tau dilumpukne Pak. Enek wong 10. Salah satune jenenge Profesor Dr. Insinyur B.J. Habibie iki lho Pak. Presiden setelah Pak Harto, ku pinter tenar Pak Habibie. Tenan yu, saking pintere Pak Habibie ki tahu nggarap soal 10 bijine 11 kok. Lah, iki ora percaya to. Pak Habibie ki Pak Lurah dikai soal 10. Bener kabeh ki nilainya 11. Lah nyapa? Soal 10 ki ana sing salah sitok, gurune lek gawe. Akhirnya dibenerne Bu Guru, soal ini salah. Angkanya jangan gini, ndak ketemu rumusnya. Akhirnya manut, soal 10 digarap karo Pak Habibie bener kabeh. Krana benerne soal sing salah kuwi mau, akhirnya ditambahi biji siji. Akhirnya soal 10 bijine. Ketika ditinggal Ibu Ainun Habibie cagake oleh tiap hari teng TMP Kalibata Pak, matur teng Allah, berdoa ning Allah, ya Rob, saya rindu Ainun, saya rindu Ainun. Wong lanang ditinggal sing wedok kole. Aku ditinggal rewang seminggu endas kayak cepot kok. Lha tenan yu. Lha tak WA muye. Lah piye lho bener arep ngaji ki sembarang ditatakne. Lambi tatakne, sandal tatakne, sembarang ditatakne bareng ngono rewang seminggu ora jan kemeng. Ya tenan, kula budal ngaji ora ditatakne. Akeh sing keri. Sampai sempak keri ki ya tahu kok. Lah wis ditatakne ora tak nggih la ilaha illallah. Woi, anu nek keri oke aku ngono. Lah. Wis ada wong ya. Pak SBY kurang hebat piye jadi presiden. Pendiri Partai Demokrat. Ditinggal Ibu Ani Yudhoyono, Demokrat meh dicaplok uang Pak. Loh tenan mula bener dawuh Kanjeng Nabi, wong wedok kuwi cagak. Yo. Wong wedok kuwi pokok sampean rusak-rusak. Mula jadilah istri yang solihah. Anak-anak yang tidak sholat ini mergo pengumuman, mergo cagak iki lho ndak salat. Oh kok ibuke salat, anakmu salat, mergo anak iki gampang melu ibuke. Deloken sing mulih-mulih dhisik kan mergo ngejak anake to ki mau. Lha tenan aku apal, mau pengajian sing gampang mulih sing blok kene kuwi lho. Lah mergo nyapa nggawa anake lek kuwi kan ndak ngomong lek kuwi. Lha tenan sing mulih-mulih wanu anake nggawa anak, pancen anake gampang kelet nang ibuke. Lek ibuke salat ku anake lak salat. Lah sampean yo anakmu sampean salat, anakmu cilik kula ngadeg ngene, sampean melu ngadeg anakmu. Sampean salat lah anakmu marang nyanting. Mbok kon ngalih ya mo, ngalih. Mulai genteni Pak Mo. Ibu salat lho, aku ya salat. Ya tenan, sampean Allahu Akbar, anakmu lak melu wabah. Sampean maca Fatihah anakmu lak mbab. Sampean rukuk-rukuk sampean salam-salam. Mula aja enek wong Selodono, terutama cagake ibuke, tiyang rumah tangga, ojo sampai gak sholat. Sholat. Rewang barangi maghrib mbok yo mulih buwuh becek bareng aja pas maghrib usume wong.
Mula Pak Lurah tulung diumumne ning Selodono. Nek wong mantu pas maghrib dikai tulisan untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya, biuh amplop piro sing ngucul ki engko. Mula sholat, Bu. Anake ora usah dikongkon kudungan, pokok ibuke kudungan nutup aurat, anake ya nutup. Bocah-bocah sing ora nutup aurat iki mergo bendina ki nyawang ibuke ki ya ndak nutup aurat. Kadang ya ruwet anake diteri nang TP ki kudungan lho malah ibuke ngeteri ra kudungan kok. Enek ta? Wonge ya teko ta? Gawe kacamata ta wonge? Aku winginane muni ngono sing gawe kacamata do dicowopoti kabeh. Lho anake brukut ngangge jilbab nutup aurat malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik to. Anak sing SMA silite metu akeh, SMK silite metu kabeh. Lah terus sing dicontokne anak ki apa? Rambutnya dirembonding, disemir. Ya Allah anake diterne gawe kaos ketat, celana ketat lek lungguh rodok degek anake dipangku nang ngarep. Akhire kaose munggah celanane mudhun. Katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne anak ki lho apa? Lho tenan. Sampeyan iki arep melu kegiatan apa melu wae, tapi sadurunge melu menengo lah suwine 5 menit. Mikira dilut. Aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Nek sampean yakin ora pantes gak usah melu. Sakne anake, aja egois. Lek ning Selodono nek karnaval horeg ora usah melu. Nek awakmu joget ning dalan disawang anak ora pantes. Lho kok ibuke malah ho ngono kuwi disawang anak ra pantes. Karo handulan. Ning enek apa nak kenapa nyuket? Mboten enten lurahmu hebat. Lho tenan, Pak. Sakniki wah, rek lurah ra dinyali tenan, kalah tenan. Nggih, teng Blitar iki ya enek kok mboten enten kula mboten purun, Yai. Saya tetap tidak akan mengadakan ini karena apa? Dampaknya ndak baik. Lurah kudu ngono kuwi. Aku winginane ngaji ning Rembang Kepuh lho. Enten Pak Lurah di Rembang Kepuh. Lurah wedok. Ya kendel, Pak. Tak omong wah sampean hebat Bu Lurah aku. Lho kok mulih aku disangoni to. Lurah padahal wedok, Pak kuwi. Rembang Kepuh lho lurah wedok mulih nyangoni. Selodono lanang ora nyangoni lho. Lurah apa ya aku. Ya wong ya. Wedok kuwi Pak Lurah. Nyangoni. Ngogek kene lurah nggih anteng gagah kok. Mek guyang guyu ae. Terus genahe piye iki kok? Duh kere. Lho tenan. Sampeyan iki lek melu senam melu wong ya senam kuwi olahraga perintah agama, tapi milih nggen sing pas. Gen sing delik, aja ning pinggir dalan, ya aurate ditutup. Dadi melu senam ki disawang anak pantes. Melu senam-sename ning pinggir dalan, klambine ketat, celanane ketat. Akhire kodoke ketok meringis. Budal senami anake muni, Bu, odokmu etok lho. Odokmu lho. Bu, jenengan kuwi cah. Mula sama jadilah istri yang sholihah. Kanjeng Nabi ditinggal garwane ya susah. Mergo cagak. Ngono lho. Ora bojomu takon, Bu sing ngaji sapa Pak Lukman apa judule? Enggak. Mula sampean tingali wong rumah tangga ki rata-rata lak sing mati dhisik lak sing lanang. Sapa muni ngenes sapa ibu? Ora wong rumah tangga ki sing mati dhisik sing lanang, itu bentuk kasih sayang Allah, cagake iki enek. Rusa. Wong rumah tangga kok sing mati dhisik sing lanang, delok nyu kiwa tengen omah lak resik, njero omah resik, pawon resik, ruang tamu resik, kamar resik, umbah-umbahan tuntas, korak-korakan tuntas. Anake dolan disawang pantes, anake sekolah disawang pantes, baju dimasukkan, baju disetrika. Mergo ibuke iki enek, cagake iki enek. Lah jalek sing mati ibuke dhisik, aduh kiwa tengen omah jembrung. Ruang tamu bleduk, pawon bleduk, wes masyaallah.
Jenenge umbah-umbahane seminggu mek dikum tok. Ora-korane dikum tok. Ya Allah sing lanang ndelek sempak ning meja makan wes. Ruwet anake dolan iki umbele meler. Lah cagake ra enek. Sekolah ngono iki klambine ya ora disetrika ya ora dilebokne. Dilalae budal iki ya suwale ra dislerekne. Akhire kacuke metu. Lah pancen bapake ra tau mikire kacuke anake, mikirne kacuke. Ya tenan, Pak. Mula wong wedok iki tenan. Unjung Nabi ditinggal Sayyidah Khadijah ya susah tenan, Pak. Mula kula sering cerita pikirane teng TV One diberitakne, enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener to. Enek mbok rondo niku wedok, niku mboten duwe bojo. Niku teko Lampung, diundang TV One, ndak nyapa mbok rondo ki anak rolas, sik cilik-cilik sing kakung sedo. Ora rabi neh anake rolas digedhekne, la ilaha illallah. Lah kok sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho. Rondo ki lek ngopeni anak rusa, mergo cagak. Sampeyan delok Nabi Nuh. Nabi anake nakal, lah nyapa? Cagake ya nakal. Bojone Nabi Nuh wong wedok nakal, Mak. Kanan dadi nakal, mergo nyapa? Ibuke nakal. Ibuke ki nakal, bojone Nabi Nuh ki nakal. Mula anake ya nakal, padahal anake Nabi. Lah cagake enggak rusak kok. Fir'aun iki bajingan tengik yu. Saking suwene lek bajing sampai ngopeni bocah dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo garwane Fir'aun tu wanita sholihah jenenge Sayyidah Asia. Ono tenan, pesan Isra Mi'raj wong lanang ki lek ditinggal wong wedok rapuh. Lho lek ngono wong wedok itu punya peranan hebat dalam kehidupan berumah tangga. Jadilah wanita sholih. Aurate ditutup, salate dijogo. Aku teko mau lungguhmu jejeg kok rodok doyong to yo saiki yo. Lah aku teko mau do ngene saiki do miring-miring ini. Lha iki suwi-suwi entek niki. Akhirnya Kanjeng Nabi susah terus di Isra Mi'raj nih. Nah ketika Isra Mi'raj itulah akhirnya Kanjeng Nabi nampa perintah sholat 5 waktu. Jadi akhirnya Isra Mi'raj itu membawa misi ya kuwi turune perintah sholat. Sholat itu istimewa. Mergo Kanjeng Nabi ditimbali langsung, SK-ne Kanjeng Nabi ditimbali langsung. Beda karo haji, beda karo poso, SK-ne melalui malaikat Jibril. Mula sampeyan tingali salat iki karo poso lak mulyawan salat. Salat iki karo haji nuwun sewu ya mulyawan salat. Poso niku wajib, poso Ramadan niku wajib. Salat 5 wektu ya wajib. Poso Ramadan ki wajib tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan nek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula sok Ramadan nek ning Selodana enek wong lanang kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne, pancen kuwi wong. Lah piye tuku kacang atom karo roti sisir gek terus diendangi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah Pak De luput ngapuranen lagi ngerti iki lho, aku lek sampean ki lara. Pak Dene menteng piye maksud mulai iki Ramadan sampean isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean kan Pak Dene menteleng lara ndasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Beda malih kaji, kaji niku wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne wong sugih-sugih tok lho. Sampean lek melarat dipengin kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong mula ning Selodana tumpakane Pajero omahe tingkat kok rong kaji berarti Lurah Selodana wis kaji apa rong? Oh, berarti lurahmu wis aku ora arep disangoni. Nanti mbakne lurahmu ya melarat. Iki sing rawuh rata-rata wis kaji apa dereng? Oh, lek ngono sing rawuh ning pengajian rata-rata wong sampai sing ngaji jenenge Lukman Syafi'i teko Blitar iki ya durung kaji. Lho lek ngono Pak Lukman ya wong
Panitia rungokno, aku ki melarat engko mulih tulung sangonono. Lho nggih. Beda karo salat. Lek salat iki gak ndelok lara, gak ndelok waras. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Iku lho kekuatan perintah salat. Ora ndelok sugih, ora ndelok melarat. Melarat ya wajib salat, sugih ya wajib. Iki lho kekuatane salat. Ning rata-rata wong Kediri karo wong Blitar ki padha lek wis lara nang gak salat. Rumangsane lara ki oleh ninggalne salat, gak boleh, Pak. Sampeyan ndak percaya ayo jajal sesuk sampeyan ning rumah sakit Gambiran kono. Maghrib teko kono deloken sing turu gluntung lak pangga turu ora salat. Wong enek kok muni ngene, "Bu, ayah kok ora salat, ayahmu lara." Lho rumangsane ki wong lara oleh ninggalne salat gak oleh. Justru sampeyan ki lek lara salat to, mergo wong lara iki kemungkinane loro, lek ora waras ya. Lho kok mati kok ninggalne salat ki lho. Ola ibu-ibu, bapak-bapak lek ngendangi wong lara, sampeyan kudu berani. Nakokne piye salate, Pakde piye salate? Lara panggah wajib salat. Ora iso ngadeg karo lungguh, ora iso lungguh mlumah, murep miring, ora iso apa. Kok iso mek ketip ya salat karo ketip sah. Nek ora iso Pakde mripatmu tak remne tak salati Pakde. Lah rata-rata awake dhewe manungsa iki lek ngendangi wong lara kula teliti. Gak wani nakokne salate. Lah nyapa? Lah tibane jebule sing ngendangi ya ora. Iki ruwete ning kene iki. Tapi mosok sedaya manusa niki wajib salat Pak Lukman tanpa kecuali. Ora panggah elek sing dikecualikan sitok wong gendeng. Pinter kaya apa kok gendeng dipenging salat. Sugih kaya apa kok gendeng dipenging. Mula nek ning Seladana nek wong ra salat aja kok lokne pancen kuwi wong. Lho tenan, Pak. Sampeyan nek sok mben nek pilihan lurah sing kok delok aja duwite, Pak. Salate apa ora? Salat apa ora? Nek sampe lurah Seladana calon lurah kok ora salat menang, berarti lurahmu kuwi wong tenan. Lurah sampean iki ketok teko pidatone wis ketok wong santri kok ketok lek ora gendeng kuwi. Lho tenan, Pak Lurah iki ketok lek kumplukane ketok luwes kok agemane ya putih kok. Kuwi jelas yakin salat iki. Ora gendeng lurahmu, mek melarat. Mula sampean iki lek milih mantu tenan, aja kok takone nyambut gawe apa dhisik. Sing kok dhisikne kok takokne piye salat? Yo, enek cah lanang arep ngepek mantu anakmu piye? Sampeyan kudu ngene, salat apa ora? Lah nyapa yo? Wong lek ora salat padha karo wong gendeng. Tenan, aku ndek mantu ora salat emoh. Lek mantuku ora salat berarti mantuku. Mula lek enek wong Seladana Jumatan kok panggah ning sawah ora mulih. Terus Jumatan, kuwi berarti sing ning sawah wong. Anakmu kok takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan?" To jawaben, "Ayahmu pancen wong." Iki tenan sing ora salat ora ya mbaten iki cangkemmu ngomong apa kowe. Lha salahmu. Bu. Salat nggih. Lha ngomong ning Isra Mi'raj leres ning dawuhne Pak Lurah napa-napa ning kawula. Ya pancen ngomong ning salat. Salat itu istimewa. Dibanding poso beda, dibanding haji ya beda. Mula salat ki Allah nimbali langsung Kanjeng Nabi. Bu. Salat nggih. Tenan timbang sampeyan karo anakmu dilokne, Bu, ibuku jan ndeng. Lha tenan mula aku ya ora wani ninggali salat. Wong lek ora salat jan ino di hadapan Allah. Jan reneng bedane karo wong gendeng lho. Salat. Pak, ning sawah Jumatan mulih salat. Ngoten lho. Jan ora nek bedane lho. Karo wong alhamdulillah Lurah Seladana kok ya salat. Berarti Lurah Seladana waras. Cuman kere. Lah awake dhewe iki lek ngomongne salat, Kanjeng Nabi memberi wasiat datang Sayyidina Ali tertulis wonten kitab Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi dawuh ya Ali li syaid salasu alamah. Ali wong bejo ki tetengere telu. Sapa kok ndek tetenger telu, bejo donya, bejo akhirat.
Sayyidina Ali matur napa Kanjeng Nabi tetenger telu kuwi siji wong sing bejo donya bejo akhirat kuwi tetengere telu siji qutun halalun sing dipangan bendina kuwi halal makanan sehari-hari halal makanan pokoknya halal dawe Kanjeng Nabi kok anek wong selodolo sing didahar iki bendina halal bejo apa hubungannya halal panganan halal karo bejo panganan itu pondasi amal, panganan itu pondasi aktivitas. Jenengan iso beraktivitas, niku mergo ditopang karo panganan. Lah wong nek sing dipangan halal cenderung mlakune sikil ki halal. Wong ki lek sing dipangan halal cenderung perbuatane halal. Wong ki lek sing dipangan haram cenderung perbuatane haram. Mula penting panganan niku. Lho nggih, sampean ki lek nglebokne jagung nang lemah ku lak tukule jagung. Sampeyan nek nglebokne dele nang lemah cukule ya dele. Sampeyan iki lek nglebokne pari ning lemah tukule ya ora eneng nandur pari tukul suka teki kejaba via valen, Pak. Sampeyan iki lek nglebokne panganan nang jero weteng kok halal, engko tukule ya halal. Lek sing dilebokne jero weteng haram, tukule ya haram, Pak. Betapa pentingnya panganan kula karo panjenengan. Lho nggih. Peda motor kuwi kok isi pertalet, kok campuri karo banyu, kuwi ora patek mlaku. Pertalet campur banyu, wah, muni tapi dedet mlaku mandek neh. Engko dedet mlaku mandek neh. Mergo nyapa pertalet kecampuran banyu. Mula lek enek wong selodono kok kadang jamaah tuh dedet ilang. Bareng lu jamaah neh dedet ilang. Kuwi pertalet kecampuran kadung deres Quran sak dodokan sak jus bareng ngono ilang. Nggih ganti jus apel, jus apokat, jus mangga. Wah kuwi pertalet kecampuran. Weteng iki lek kok campuri haram karo halal, koyok pertalet kok campuri banyu. Mlakune ndak penak. Waduh sregep ning musala azan, barazan pujian. Parujian ngimami. Ngono kuwi seminggu, 2 minggu ilang. Kuwi pertalet kecampuran. Lho kok weteng sampean kok kei panganan halal. Cik toyiban. Kuwi cara peda motor dikei pertamax turbo, Pak. Wah, dislahi ya Allah entueng. Mesine halus, digas titik wus. Pertamax turbo. Loh, peda motor kok isi pertamax turbo, Masya Allah. Weteng kok iseni panganan halalan toyiban. Cara peda motor kok pertamax turbo. Sing azan urung azan, cek ngonekne mik tok lho. Klutik-klutik lho. Wus, budal nang musola. Mergo pertamax tur. Lho lek ngono panganan itu marakne awake dhewe aktivitas ibadah kenceng termasuk dawuh Kanjeng Nabi mergo panganan. Loh, peda motormu kok iseni banyu ndak mlaku. Kok weteng diseni panganan haram, bes ndak mlaku. Lha guys sing pengajian mulih ya pertama pertalet kecampuran banyu kae. Nek wonge mulih ya ora balik iki. Ya ngono kuwi pertalet kecampuran banyu gede. Ngono kuwi ngaji mulih. Sing isi komah iki pertamax turbo. Gak balik wong pertalet campuran. Detenan. Lho apa enek to panganan iki cara kualitas bahan bakar pertamax turbo enek ya kuwi sego berkat. Sego berkat ki lek dilebokne weteng kuwi koyok peda motor kok iseni pertamax turbo. Lho sego berkat istimewa Pak, siji halal loro didungani. Wis golek ana sego sing didungani sak liyane sego berkat. Saman marung ning ringin rejo entek 500.000 sing di warung lho ora kiri dungani ya. Lho tenan jajalan ta percaya. Mbak, entek 500 mbok didungani wis di warung lak muni sama ngomong apa kemu lak ngono. Lho nggih. Sego berkat itu istimewa. Mergo siji halal loro enek barokah dongane. Iki lek dipangan anak, dipangan dilebokne weteng dadi daging sing barokah. Munggah ning utek dadi utek sing cerdas, Pak. Kula sering cerita, ada seorang ulama saking Cirebon namanya Mbah Yai Sirat.
Niku anake dadi tokoh-tokoh nasional. Salah setunggalnya jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot, mantan Ketua Umum PBNU. Enten malih sing dipek mantu Mbah Maimun Zubair, ngalim-ngalim, Mbah. Mbah Yai Sirot ditanya, "Kiai putra jenengan kok hebat-hebat, apa resep Yai?" "Sederhana, apa Yai? Anak saya sering saya kasih makan nasi berkat." "Loh kok ngoten Yai?" "Iya, karena ada barokah doa. Yang kedua, halal karena disedekahi." Itu lek dimakan anak, dadi daging-daging sing barokah ngenteng nih aktivitas ibadah. Lek dipangan anak munggah nang utek dadi utek sing cerdas. Sampe lek pengen duwe anak utek cerdas sing sering dikai mangan sego berkat. Lah saiki wong Selodono lek entuk berkat ra kepangan, akhirnya sesuk dipakakne pitik, mula sing pinter malih. Lho tenan. Mula aja sampe yu lek entuk berkat ra kepangan, sampean tak peseni eling-elingen tenan. Sampean iki lek krungu tanggamu slametan, tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan, kadung disuda tibane gak di. Lho nyapa to Pak wong biyen ki lek ndonga kok mandi, padahal gak patek teteh. Biyen nek bocah cilik nangis nek karo wong biyen disuwuk, yo ngonekne bismillah ra tek genah. Semilarokman, semilarokim, ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis meneng cep. Mergo nyapa wong biyen ki panganane berkat, wong biyen ki panganane halal. Jeng Nabi wasiat datang Sa'ad bin Abi Waqqas, Kang Sa'ad dalem jeng Nabi, kowe iki lek pengen dongamu mandi sitok gondolono sing kok pangan kudu halal. Kayak ngeten iki, Pak. Mula wong biyen ki tenan lho, biyen iki kelingan ora to yu, tahun 80-an. Awake dhewe cek cilik, bapake genduren. Urung turu lek bapake urung mulih. Anake papat ndok sitok disigar dadi papat, kulupane dom papat, sambil gorengi dom papat. Ora eneng biyen cilik anake dhewe berkat rantek. Berkate wis entek lho cek kober godhonge didilati kok. Mula wong biyen nek ndonga mandi, mergo panganan iki berkat ki lho. Jajal wong saiki, lek muni fasih, cah cilik nangis disuwuk, ilate ya fasih, arep ndonga wudu sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njowerit to, Pak. Mergo saiki apa-apa diuntal ora aspal, ora kadal, ora bantal. Wong saiki wis ora patek kenal halal karo haram. Mula lek ndonga ora patek mandi. Mula ayo kita kembalikan panganan berkat ayo dimulyakne. Mula berkat ki sanga tembung barokah. Barokah ki maknane akeh apike. Kula pesen neh berkat aja dirubah entah. Enek saiki genduren iki mulih isine gula. Isine mie, isine lengok lentik. Nggih napa nggih? Ning kene ya enek. Akhire berkat entah didongani, digawa mulih, lah isine mie teko omah digodhog. Mine leder dungane ya katut leder ta kuwi. Lha apa ora oleh berkat entah sapa to sing ngomong ora oleh. Oleh aja kliru, engko kleru. Engko kadang digawe TikTok kula diklerokne kuwi engko. Lho, lek sampean ngrubah berkat kuwi entah kuwi berarti ngrubah tradisine wong biyen. Kat biyen iki cilik anak dhewe lek berkat ki mesti mateng, Pak. Lho penek piwulange nek tuntunane sedekah kirna loro. Siji apik entah, loro apik mateng. Sing entah sampean diwulang karo agama, sampean tuku wedhus dibeleh, dibeteti, dikreseki, didumtah. Iki jenenge kurban. Dikorban iki sedekah sing apik didumtah. Sing didum mateng sampean tuku wedhus dibeleh, dibeteti, dimasak didum mateng. Jenenge akekah. Kaya dalu niki sing enek akekah kuwi lho. Kuwi didum mateng. Lho lek ngono agama mulang loro, siji sedekah apik entah, loro apik. Lah akhire wong sepuh Selodono tiru-tiru agama. Akhire wong Selodono bagi sedekah rena loro, siji mateng, loro entah. Sing entah apa siji nglayat. Nglayat ini kene nggo bareng mateng pun tah. Cara nggawa soto sak manci oleh ora? Oleh wong sedekah kok. Arep ning ndi yo nglayat nggawa apa? Soto wis pirang dina lek mu pekok yo nglak ngono. Oleh wong sedekah. Nomor loro becek, nomor loro buwuh.
Buah iki nggo barang tah apa mateng. Cara nggawa blitrang terong oleh apa ora? Oleh wong sedekah kok. Tapi dikowok-kowokne wong. Arep ndi yo becek nggawa apa halah blintang tewel seminggu ra kepangan. Wis pirang dina lek mukowok yo lak ngono. Lho tetep oleh wong sedekah kok. Tapi ora umum. Nomor loro sedekah mateng apa berkat. Tiru-tiru apa akekah. Aja kok rubantah lah anu lho Pak Lukman berkat sakniki ra kepangan anake ra gelem mangan berkat. Nek anakmu ra seneng mangan sego berkat, aja berkate sing kok ganti. Dunungno anake kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken yo aja sikilmu sing kok iris. Wong tuku sepatu keciliken kok sikile diiris, ora wong pekok kuwi. Mergo sikil kuwi pakem. Nek anakmu ra doyan sego berkat, berkate aja diganti. Anake kon seneng mangan sego berkat. Ngono lho. Mergo sego berkat ki barokah. Yo. Panggahane mateng nggih. Anak kula iki tenan Pak kok pamer mboten karo berkat iki cilik tak didik Pak Lurah. Anakku sing barep wis sekolah ket biyen ranking 1. Mergo panganane sego berkat. Sing nomor 2 ki karo sego berkat senenge panggah ranking 8. Niki lek gak mangan sego berkat Pak Lurah iki iso ranking 28 iki aku ngono. Lho tenan. Tenan, Bu. Iki nek entuk berkat sampe gak kepangan. Tenan dibiasakan. Anak-anak kula karo panjenengan seneng mangan sego berkat. Berkat yo aja diganti. Ngoten lho. Nek anake ra doyan mangan sego berkat, ya ditulung nih. Kon seneng mangan sego berkat. Kita kembali ning ajarane wong biyen-biyen. Ngoten lho. Niki tradisi baik, Pak. Ojo gampang diganti. Wong iki saiki senengane ganti-ganti. Wong sakniki enek kok yasinan wis ora dikeki mangan wis enek kok. Lha kok kon ngijoli dhuwit to? Lha enek wak ning Blitar iki tenan. Lha jere ketuane yasinan. Alah, panganan paling bar ya ning WC. Wis karuan dijoli dhuwit kena dipasang keramik iso awet. Iki kan wong ruwet tak pikir. Loh, lek sampean sing sedekah dhuwit sedekah. Aja sedekah panganan dijoli. Mergo sedekah panganan iki sego berkat ki mulya. Nabi ini Allah ki 144.000 Pak. Sing entuk gelar Al Khalil ki mek sitok Nabi Ibrahim tok. Sahabat bertanya, "Lho Jeng Nabi, kok Nabi Ibrahim sing entuk gelar Al Khalil?" Jeng Nabi dawuh mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li'it'ami ta'am. Nabi Ibrahim untuk gelar Al Khalil salah satu penyebabnya Nabi Ibrahim seneng sedekah panganan, Pak. Jadi sedekah panganan ki mulya. Ora trimo sedekah panganan, mangan bareng tok wis mulya kok. Mula tradisine wong NU lek senengane slametan. Lah slametan ki sedekah, loro mangan bareng. Tenan, mangan bareng itu istimewa lho. Mula wong Jawa senengane lek mangan bareng. Duwe bojo meteng 3 sasi ngundang tangga, dijak mangan bareng jenenge telonan. Kok wetenge gedhi 7 sasi ngundang tanggane, jak mangan bareng jenenge tingkepan. Kok bayine lahir ngundang tanggane, dijak mangan bareng jenenge bro. Malam 12 mulut gue berkat nang masjid nang musola mangan bareng jenenge mulutan. Oke. Malam 17 jeb gue berkat nang musola mangan bareng jenenge reje. Gue teko Ramadan arep teko tanggane jak mangan bareng nang musola jenenge megeng. Sampe nek ngomongne wong seneng mangan bareng ora eneng ngalahne wong Jawa ngalahne wong Selodana. Lah lek yasinan ki kok rubah duit terus kapan mangan bareng iki? Lho sedekah panganan ki mulya kok mau mangan bareng ki mulya. Sahabat iki dereng nate Pak makem dhewe niki. Sahabat iki lek mangan bareng sampe Kanjeng Nabi dawuh, panganan sing paling hebat kuwi panganan sing akeh tangane. Mula wong NU ki senengane slametan. Lho pancen Nabi Ibrahim iki entuk gelar Khalil mergo seneng slametan, Pak. Mula kadang NU ki dikritik, NU ki Muhammadiyah wis iso gawe sekolahan, rumah sakit. Wis iso nggih perguruan tinggi NU apa enggak ra iso. Pancen wong NU senengane slametan kok. Duit entek ge slametan. Ya apa ora? Nek kono ora tau rejepan nek kene. Iki ora ya urunan iki. Lha iki lek digawe rumah sakit dadi kok urunan iki jane iki. Jane sugih wong NU, Pak. Tapi wong NU ki tiru-tiru Nabi Ibrahim senengane sedekah pangan. Mula yasinan ki aja kok rubah.
Malah kadang kula omong ning ngene, wong cara yasinane ora usah maca yasin, ora usah tahlil, mangan tok kuwi mending kok. Nggih, ketuane yasinan ngumumne pengumuman mulai Jumat ngajeng yasinane dirubah, mboten usah maos yasin, mboten usah dikir, madang tok kuwi mending wae. Mending. Lho, jajalen ra percaya. Dadi wonge teko, segone ditokne. Sing di omah monggo zaman katuran dahar. Mari mangan terus enek sing muni ngene, nuwun sewu malam Jumat ngajeng mangane teng daleme sinten? Mending kuwi. Tenang, tenan. Lho padahal yasinan enek mangane, enek zikire, enek maca Qur'ane. Ngono kuwi wong kono yang ngarani bid'ah. Ora jan PKK kuwi pekok kuwi. Mangane tok wis mending kok. Mula sing urung melu yasinan melu wae, senajan rapal yasin. Ngono lho yuk, senajan rapal tahlil melu wae. Mergo ning kono enek mangan bareng. Lah mangan bareng iki tradisine sahabat. Kapan sampean mangan bareng lek ora melu yasinan? Ngono lho. Sampai saya Dina Ali dawuh li an ajma ikhwani ala so'in min ta'am ahabbu ilayya min an ataqaraqaba. Aku duwe beras 2,5 kilo njur tak dang. Basa mateng tak undang li tangga kiwa tengenku sak perlu tak jak mangan bareng. Kuwi luwih tak demeni tinimbang merdekane budak. Saiki tradisi rejepan yo mangan bareng, mulutan yo mangan bareng. Mangan bareng kuwi tradisine sahabat. Malah enek dawuh ngeten, tandane wong apik kuwi senengane mangan bareng. Wong ki lek ora tau mangan bareng kuwi tandane wong elek. Jagongane pos kampling wong 5 lho kok sing sitok moro-moro mulih. Lah diluk teko kondi bro, madang wong elek. Lah kancane ra dijak kok. Yo ditilapne. Wong elek. Lah wong apik, yo madang genku yo madang yo mangan bareng. Kula iki seneng mangan bareng, sampeyan tenan yo. Iki arep Ramadan, buka ki bareng. Anak, wong tua bareng. Panjen tradisi sahabat ki lek mangan bareng, lek buka aja dhewe-dhewe, kadang lek wis tuwek nepeh. Lah kok sing lanang iki mangane ning kandang sapi, sing wedok ning arep luweng lho. Lho ora keli. Bu. Berkate panggah nggih. Aja dirubah nggih. Ya kecuali lek nek sing rewang, adik ning omah dhewe wis digentah ora apa-apa. Tapi panggahno, lek jek enek sing rewang dipanggahne mateng, aja dirubah. Aja gampang rubah-rubah. Ini tradisi baik. Ngono lho, iki mangan bareng diterusne. Mriki ning enek lek Blitar enek jenenge baritan, Pak. Mriki enten. Nggo takir cilik-cilik kan? Mangan bareng ning perapatan kali yu. Saya niku baritan iso bahasa Arab baridun, maknane adem. Lingkungannya dibaritani ben adem. Lha kok teng perapatan Pak Lukman, lha rumangsamu pangeran aneke ning pertelon tok. Yo saya ning masjid yo, masjid iki kulino zikir kok musala kulino. Kali-kali perapatane dislameti. Mergo perapatan iki ngene demit. Bocah ki lek sapa perapatan gampang glegeken. Ai. Mula karo wong Jawa perapatane dislameti. Kecelakaan ning perapatan gampang innalillahi. Duh tenan, anake loro, wong tuane loro, nggo takir cilik-cilik papat. Akhire digoning perapatan, basa wis nglumpuk dikentong, tong tong tong. Ya ini rawuh. Diwacane alam nasroh hina angzalna utawa ayat-ayat intune terus hidungane ya Allah, barokah sedekah niki panjenengan paring ana lingkungan kula adem ayem tebih saking musibah. Amin. Jor-joran karo perapatan etan. Amin. Budal nggawa papat bar didongani mulih njukuk 8. Jadi tradisi-tradisi makan bersama sing dimiliki Nahdlatul Ulama. Oh, diterusne nggih. Iki ngomongne kutun halalun mul panganan sing halal niku sing istimewa sego Yes, tenan berkate dientekne lho Yu ya. Anake sing seneng kon mangan sego berkat, ku lek munggah ning utek-uteke dadi lek kok pakane pitik sing cerdas malih. Mula aja gampang ganti-ganti. Kula sering kali matur basa barang iki mbok yo dipanggani Jawa ta lah. Bu. Awake dhewe dadi wong Jawa mbok yo sing seneng karo basane dhewe. Sakniki iki wong do kemenyek duwe anak wis ora dijak omong basa Jawa. Nggih napa nggih?
Anak ki pokok sekolah iso basa Indonesia. Kula sering kali matur Bapak Ibu guru, anak didik panjenengan ajak bicara bahasa Indonesia di sekolahan. Wali murid teng dalem putrane dijak omong basa Jawa. Jadi ada pembagian tugas. Orang ning omah bahasa Indonesia, ning sekolahan bahasa Indonesia. Loh, apa elek ora? Sampeyan gak nggih basa Jawa ilang tata krama. Mergo basa sing duwe tata krama ki Jawa, dudu Indonesia. Bahasa Indonesia ini mangan ki mek sitok makan. Sope kok mangan yo makan, sampeyan delok. Bapakmu di mana Dik makan, ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapak karo kiri iki padha. Tapi nek wong Selodana, duwe tata krama dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglak. Bapakmu ning ndi? Bapak tasik dahar, iki wong Selodana. Ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu gak oleh karo wong Selodana dahar. Mergo wong Selodana kuwi duwe tata krama. Adikmu ning ndi? Adik tasik maem, gak dipadha karo wong tuane. Lah kirikmu ning ndi? Lah nika dahar kali ibu nika. Hari ini kita nggak sadar, bangga dengan bahasa Indonesia. Hingga bahasa Jawa ki di nomor 2 kan jangan. Bahasa Indonesia ini turu ki mek tidur, sampai kok turu ya tidur. Bapakmu di mana tidur, ibumu tidur, adikmu tidur, anjingmu ya tidur. Wong Selodana, sari, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok lho. Bapakmu ning ndi sari, ibumu sari, adikmu sari, gak oleh. Adikmu ning ndi? Adik bubuk. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene ndi? Lah niku batang nika. Ora tau salat kok sare ya batang kuwi. Lho tenan, Bu. Jawa nggih. Oh, saiki ora koyo wong biyen. Saiki ning Selodana enek sing gaya nyeluk anake, "Dik, Dik, sini, sini." Sini panggil mama, "Sini." Mama. Ada apa, Ma? Sini minum susu dulu, Bio. Raine tajin kok susu lho mboten, Bang. Jawa. Jawa. Sing rada gaya ki blok kene iki lho. Ya tenang, ngono ki kadang nuwun sewu Pak Lurah, lek anake wong saugih ngono ya kadang cek luwes. Tapi kinane kula petuk wong wedok ning toko ning Blitar ya halah ketok ya wong desa. Wong tak delok lho rok iki dondomane metu kok. Sikile iki tak lirik ya nyelowopor pecah-pecah kok. Lah nggo anak cilik, anake nrinti, pelo ibuke nesu nggih bahasa Indonesia. Dik, Dik, tadi kan mama sudah bilang, kalau ikut mama ndak boleh nakal. Ayo, tak sentik kamu. Piyoh aku. Aku langsung metu ki mesti sing lanang tumpakane Ki Jang Innova Ribbon ya. Lah kok ledilu aku teko lho, kok ledilu sing lanang teko lho, kok tumpakane Suzuki A100 celeng. Tek. Juh kere aku. Lah mung gaya ki lho yu. Kene nek nyengke Indonesia nek. Wong ya teko. Gaya. Bu. Jawa. Anak lek dijak omong bahasa Indonesia ku karo mbahe lak renggang. Lah nyapa mergo mbahe ra iso bahasa Indonesia? Lha tenan, wong Blitar kejadian deh kok mboten nate ngendikan karo putune. Lah aku ora godak bahasa Indonesia lho lak tenan. Lah putune pelayon, delikan, mbahe menging. Lah ora godak bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Nanti terkena beling loh. Kok enek lo mendelik karo terkena ini. Gua ya. Jawa. Ngampir neton, barang mriki enten, Bu. Sae anak iki dislameti ndak-ndake setahun ping 10 pendak netone disodakoi, sedekah tolak balak. Jenenge ngampirne aja ulang tahun. Ulang tahun ki setahun pisan, ketok wong tuwek cetil karo anak. Ngono lho. Ade ulang tahun nenek tiup lilin bareng utek ora nyandak kok. Ayo aku tak takon sing iso jawab ngacungo tak tukokne vario lek bener. Wis Dang, dirungokne tenan. Dieling-eling, dirungokne. Apa jawaban hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngacung, tet entek wektune. Sowe ram nandang ngacung. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur ya apa enek yo. Apa wong Selodana tau mulang sing sepuh-sepuh
Ya anak putuku awakmu lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin ya enek apa ora? Anak ki lek dulang tahun iki karo tiup lilin rungokno malah ndang mati koyo matine lilin. Sing bener liline dipateni disumet klik ada harapan muga-muga anakku atine padang koyo padange. Lah wis padang kok ditiup lho. Utek ora nyandak lha arep kok tiup nyapa kok sumet ngene utek ora nyandak kok. Wis tak pikiran jajan. Lah lek arep kok tiup nyapa kok apa ora malah ngentek-ngenteki korek. Kuwi tok wis ra nyandak kok ulaki disumet kok puh puh. Batinku pekok kok pindho aku. Mari ngono terus enek nyanyi dirungokne rapine happy birthday to you happy. Alah wis ruwet wong Selodana. Ampire neton. Ampire neton. Wah ya umpakane bit kreditan kok. Lho aja berkut. Napa tembak kok blonjo ulang tahun. Lah prek. Ampire neton. Ampire neton. Di kono ki ora digenahne bagang gaya. Hei. Jawa nggih Bu nggih. Ngampirne. Lho apa ulang tahun gak oleh-oleh. Tapi rasa nggih tiup lilin. Hasil basul masail teng Kecamatan Srengat nate kula ngrungokne pas ngaji teng mriku. Elek-eleke hukum tiup lilin niku makruh. Sing paling rusak haram. Rono iku bukan tradisine wong Jawa, kuwi tradisine mbuh wong ndi. Entek-enteki korek. Mula cah saiki lak senengane ning petengan. Lah wis padang ditiup kok. Ngaku lek liwat ning ndi iki jenenge bendungan ning Blitar kono. Weteng-weteng do lanang wedok dolanan trompet. Tot. Iki korbane ulang tahun, Pak. Akhire senengane ning petengan. Lek ulang tahun monggo gawe berkat pira terus diwacakne apa kiyaine kok ndonga bar mulih. Ora sah happy birthday to you. Ngene iki lek ra digenah ning ngene iki ya. Wes siji panganane halal nggih. Aja nyembranakne sego Lek entuk berkat didahar Bu nggih. Ngoten lho, lek munggane utek dadi utek sing cerdas, Pak. Sing nomor loro, tandane wong bejo siji panganane halal. Mergo panganan itu berpengaruh dalam perilaku kula karo panjenengan. Manusa lek sing dipangan halal prilakune cenderung halal, lek sing dipangan haram prilakune cenderung haram. Sing nomor loro tandane wong bejo wa mujala satul ulama. Lek wis panganane halal ngaji yo. Tedeka karo ulama. Sering tak atur ning donya iki paling mulya niku kalih siji wong tuane dhewe-dhewe, nomor loro ulama. Awake dhewe ning donya kok apik karo wong tua, apik karo ulama, insyaallah bejo donya, bejo akhirat. Lho ulama niki penting, Pak. Mula jeneng Nabi dawuh ittabi'ul ulama fa innahum syurujud dunya wa masabiqul akhirah. Ayo padha melu ulama. Ulama ki damare donya, ulama ki lampune akhirat. Awake dhewe ning donya butuh ulama, mergo nyapa ulama ki sing nuntun ibadah kula karo panjenengan. Ibadah ki lek pengin bener syaraté loro, siji kudu ikhlas, dawuh kita banjuri. Wong ibadah salat, ibadah poso, ibadah haji, ibadah baca Quran, kuwi syaraté loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas ki piye? Ikhlas kuwi mek butuh diakoni Allah. Niku jenenge ikhlas. Sampeyan nek jamaah aja butuh diakoni wong. Sampeyan nek butuh diakoni wong berarti sampeyan gak ikhlas. Bene wong arani sampeyan gak sregep jamaah sing penting Allah ngarani sregep jamaah selesai. Sampeyan iki lek berjuang ora usah butuh diakoni wong, ora, sing penting diakoni Allah. Lah lek apa-apa butuh diakoni wong berarti sampeyan ora butuh Allah no. Bu, bene sampeyan darani wong wedok ora beneh karo sing lanang bene, sing penting Allah ngarani beneh. Awakmu lek nuruti lambene wong sak Selodana kesel. Kuwi lho karo sing lanang kuwi karo bene. Wong nyatane sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing ngadang sampean, sing ngeterne anake ya sekolah sampean, sing ngedusi anake ya sampean. Kurang piye dadi istri? Jam 12 bengi dijawil, Dik, oke.
Lho kaya ngono kok diarani wong wedok istri ra beneh ya bene sing penting Allah ngarani enak sampean urip lek butuh diakoni Allah. Urip itu lelah mergo sampean berjuang butuh diakoni wong, sampean dadi wong lanang butuh diakoni wong. Lah lek butuh diakoni Allah, Allah ki mek sitok. Lek butuh diakoni wong sak ringin rejo, lah terus pira wong sak ringin rejo? Bene Pak Lurah, sampean diarani lurah enggak apik, sing penting Allah ngarani apik, selesai. Mergo sing dadekne lurah ki Allah. Sampeyan bar lurah kan bene. Wong nyatane ya pembangunan gawe merah putih ya sampeyan duduhne enteke sakmene, entuk dana sampeyan tampilne sakmene. Lha kok diarani lurahan anu bene, sampeyan nek nuruti lambene wong sak Selodana kesel. Aku ngaji nek ra butuh kok akoni penak. Kono ora penak ya kono. Aku lek butuh kok akoni kesel. Iki kok wayahe leren aku ya leren awakmu muni terus emoh. Lha kula lek ngaji butuh diakoni wong lelah, Pak, lelah. Wong kula bendina ora prei sampai sok. Apa ki jenenge bar mulut bakdo mulut iki kebek jadwal kula, Pak. Bendina, Pak. Saya ndak butuh diakoni ora. Biar orang mengatakan apapun. Kanca-kanca YouTuber lek apik unggahno. Aku gak butuh apa-apa, sampean berjuang lewat YouTuber unggahno. Aku ora butuh disoting karepmu, ora kok soting karepmu. Ora butuh aku. Lho, wong ngono kuwi lek akeh dhuwit ya aku ora tau diwehi blas. Lha wong dingenane YouTuber ki ya dolan nggenku ya mek nggo gula 2 kilo apa pira kowe mek kuran. Aku ora butuh diakoni, kesel Pak Lurah, kesel. Sampeyan tuh hidup lelah mergo urip butuh diakoni, mantu butuh diakoni, rewang butuh diakoni. Wong lek butuh diakoni Allah enteng. Bene aku wong sak Selodana ngarani Lukman lek ngaji ra penak. Sing penting Allah ngakani Lukman ki merjuang nih. Apa terus nih perjuangane Kanjeng Nabi selesai wis gak ndek beban, Pak. Gak ndek beban aku. Wis aku mek butuh diakoni Allah, aku ora butuh sangu, Pak. Blas. Tenan aku ki. Tenan. Ora butuh aku. Aku lek butuh sangu ya mumet. Ngene wis nek aku butuh sangu wis mikir lurah emu digojloki cair apa ora aku. Ya mikir tapi blas aku Pak Lurah. Kok sangu niku ora butuh aku Pak Lurah. Lha sampeyan yang ngono Pak. Bene wong sak ringin rejo ngarani sampean wong lanang rapi, ora beneh karo sing wedok bene. Sing penting Allah ngarani apik. Toh nyatane bojone njaluk omah digawekne, njaluk sawah tukokne motor, tukokne mobil, tukokne gelang kalung tukokne. Urang piye sampean? Njaluk jilbab robani kok tukokne Robina kok tukokne. Njaluk lemari S1 pintu, 2 pintu kok tukokne. Sampai ndak enek pintune kok tukokne. Urang piye sampean dadi wong lanang? Njaluk gelang kok tukokne, njaluk kalung kok tukokne. Njaluk pinggel kok tukokne sak klindinge pitan, Pak. Saking sayangi nang bojo-bojomu kok tukokne pinggel sak klindinge. Karepe sampean nek bojomu metu ka omah sampean ben panggah krungu klinding. Dadi awake dhewe hidup lelah iki mergo gak ikhlas. Ngono lho. Dadi wong ikhlas ki wong sing ora butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Mula sing jek nom-nom iki dieling-eling nek duwe HP ora usah kakean update status. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora giablek kaya foto ning sandinge Pajero. Ngono akhire digawe profil ben diarani wong Wong saiki hidupnya habis Pak digawe butuh pengakuan orang. Lagi di rumah makan Bu Mami ayam goreng Blitar. Padahal mek liwat tok terus foto. Wong sakniki iki wong update status ki wong sing butuh diakoni wong. Foto karo Mas Bub. Ben darani wong penting dekat dengan Bupa. Wong saiki ngoten niku. Profile rangkul-rangkulan karo sing lanang. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, padahal bendina gembira. Wis leren lah mau habis status ki leren. Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Safi'i. Muni Romo Yai lek ngetik liru Romo Rai. Bendarane sregep dan nuwun sewu Pak Lurah sedaya mawon.
Penyakit ini menjangkiti semua kalangan. Isol jenenge umroh iki status. Lah terus sampeyan umroh butuh diakoni Allah apa butuh diakoni manusa? Padahal jenengan tiap hari ikrar inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Mulai hari ini Pak, entengno pikiran jenengan, ikhlaso dengan hidup ini, awake dhewe iki iso apapun itu krana Allah. Mula lek wis ngibadah butuh diakoni Gusti. Nek bunyai ngapalne Quran ke status. Ya Allah, mulang Quran ngaji. Ya Allah, merinding sakniki. Mula sok akeh ning akhirat wong-wong sing rapuh ibadahe. Mergo nyapa lha kowe kabeh biyen ra krana aku kok. Lho, besok nang akhirat nek wong mati di medan perang, Pak. Mati di medan perang, Pak. Digawa nang langit, buka nang langit, wis mencorong, Pak. Mbok diaturne Allah, balikno kuwi. Aku ora butuh. Loh, niki sedo di medan perang, Gusti. Dek iki sedo di medan perang, tapi ora krana aku. Dek ngono kuwi duwe niatan ben aku diarani kendel. Robi, Pak. Disok ning akhirat nek wong mati di medan perang, ketoke ngluhurne agamane Allah. Tibane dek iki mek butuh diakoni lek wong kendel. Wis Pak Lurah wis rasa butuh diakoni lurah apik, sing penting Allah ngarani apik, beres. Bu. Wis bene diarani wong sregep ibadah, wis bene ra butuh, sing penting Allah ngarani sregep enak. Kuwi jenenge wong ikhlas, gak butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Wis panitia engko ya ngono. Ora usah dititu ra enek aku ra sukses. Butuh diakoni wong awakmu. Iki nek sing baden cocok. Wis sing nyumbang barang, sing nyumbang apa kuwi mau wedhus. Wis ora usah diomong-omongne kok butuh diakoni wong. Ya ora penak omong aku ki, Pak. Ya tenang. Wong ikhlas ki ora butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Wong ikhlas ki koyo wong ngising lho. Sampeyan tahu to bar ngising terus cerita. Tak tahu kok pamer, tek kuyu gedine. Kuwi wong ikhlas. Ora tahu dipamer-pamerne, ya ora tahu mikir. Nek tahu sampean ngising ning kali terus mikir, lho kok dibacok karo Kang Min ngono lho. Surat tahu. Wis, ibadah ki butuh syarat loro, siji ikhlas, loro kudu padha karo carane Kanjeng Nabi. Salate awake dhewe diarani betul lek padha karo salate Nabi. Posone betul lek padha karo Nabi. Lah pertanyaane lha awake dhewe ora ro salate Kanjeng Nabi e. Ora ro posone Kanjeng Nabi. Lah piye carane? Melu ulama. Lek ngono ulama iki dibutuhne mergo nyapa? Ulama iki warasatul anbiya. Sing dunung ning ibadah awake dhewe iki ulama. Mula Kanjeng Nabi dawuh lek wis pangananmu halal, cedheka karo ulama. Ngoten lho yo. Lah nang akhirat ya butuh ulama. So awake dhewe iki ning akhirat butuh ulama, Pak. Awake dhewe sok ning akhirat ra iso dhewe, wong sampean ning donya budal dhewe ra iso. Lho, ning akhirat iki sok ra iso dhewe sampean. Ning akhirat wong sak alam donya kumpul kok. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Selodono kok. Sampai lo ziarah Wali Songo budal dhewe ra teko nggen. Sampai tak kei duit 5 juta ziarah Wali Songo budal dhewe teko nggen ora. Sampai ziarah Wali Songo ki bareng enek sing nuntun. Sampai budal kaji ra melu KBIH, Pak. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong, budal dhewe. Murat marit ibadahe. Mula kudu melu KBIH, kelompok bimbingan ibadah haji. Padahal mek 6 juta wong. Sampeyan lho ngindangi dulure ning rumah sakit Karangmenjangan iki, Surabaya iki lho. Mek dikai alamat lantai loro ruang anggrek nomor 16. Sampeyan budal rono dhewe ra takon sapa-sapa. Tak jamin mlebu kamar mayit kowe. Lah ning akhirat iki berdesak-desakan, panjang, melelahkan, panas. Awake dhewe butuh sing nuntun. Lah Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat ki sing iso dijaluki nunut, sing iso dijaluki tuntun kuwi siji anbiya, nomor loro summal ulama. Wis.
Dadi ning akhirat ade butuh sing nuntun, mergo Nabi dawuh sok sing kena dijaluki nunut salah satune ulama. Lajeng Nabi dawuh yusarul mar'u yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Wong esuk ning akhirat dikumpulne karo sing disenengi. Lek sampean seneng karo kiai, seneng karo ulama, sok ning kono kumpul karo kiai, kumpul karo. Lah sampean melu NU ki maknane piye seneng karo ulama? Lek seneng karo ulama sok petuk Mbah Mas Ari, petuk Mbah Wahab Khatullah, petuk Mbah Yai Bisri, petuk Mbah Yai Abdul Karim Lirboyo, Mbah Yai Idris Marzuki Lirboyo, Mbah Yai Makhrus Ali, Mbah Yai Marzuki, petuk Syekh Dahlan Jampes, Syekh Iksan Jampes, mergo mereka ulama. Sapa sing demen karo ulama sok kumpul karo sapa sing demen karo selebritis sok ning kono kumpul karo ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana, di mana. Lah seneng kamu karo selebritis. Akhirnya ning kono mek maju mundur, cantik. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lho sampean lungguh ki lek maju-maju lek mundur-mundur. Nglungguh kok maju mundur ora ya pekok kuwi. Lho tenan, Bu, demen NU nggih. Demen NU berarti demen kiai. Demen kiai sok ning akhirat disafaati karo kiai. Lho enek kirik lho jenenge kitmir, melu kiai jenenge Ashabul Kahfi. Sok mlebu swarga, kirik jenenge kitmir. Kitmir iki mboten najis, Pak. Kirik niku melu kiai jenenge Ashabul Kahfi, mlebu swarga. Mergo barokahe nderek kiai. Kuwi kirik yo. Kirik. Mlebu swarga mergo melu kuwi golek bojomu takon mosok Bu temane liyane kuwi gak enek-enek ya apa temane Bu kok muni ning donya ora kiai-kiaian yo iso budal dhewe nang akhirat Bu arep ngambanggakne apa to kadang awake dhewe mbanggakne salat wis mek kaya ngene iki duit 10.000 ilang digoleki temu ya pas salat golek duit 10.000 ora temu basa maca Fatihah waladhdallin lah kok ya Allah tak gawe tuku pindang ya kemu ya. Wis ta melu NU melu kiai ya tenan nek wong ndak NU ndak kiai-kiaian. Arep banggakne sedekah ya bolo-boloan, gelem becek mergo ketumpangan. Becek ora yu kirim men aku mantu dek ya ora ngetok kok. Kene ndak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Disukani maem. Bar yasinan kaya ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok tri ora sing dik malam Jumat kaya ngetri sampean. Anake muni Bu, mriku mboten diteri ta kono lho ora tau ngetri rene. Kaya ngene iku gesang ngono. Wis to melu kiai, melu niku dawuhe Kanjeng Nabi. Sing nomor 3. Wis tenan kudu cedhek karo ulama, kudu cedhek karo kiai. Nyapa to jam-jamku dhewe kenyih. Iki lho lek kutuku tak deloki sak sirku to. Wah, ngene iki tak guwak terserah aku tekku kok. Ana wong delok jam ya. Ora nukokne kenyih. Siji panganane halal, wis panganane halal jangan jauh dengan ulah. Mula lek saged endi putra aja didohne karo ulama, ayo dipondhokne. Anak ki lek mondok berarti dekat dengan ulama. Anak ki lek dekat dengan ulama minimal tiap hari didoakan karo ulama. Kula kadang mikir, Pak, aku ki kok iso ngene iki padahal ning pondok ora tenanan. Kula mek mikir sitok, mergo didongakne kiai. Lha kula iki sakniki gak kita ngimami tahlil payu yo. Mergo nyapa didongakne kiai Jampes iki. Nek ora didongakne kiai, nak yo saiki kula diundang ngaji rono-rono ya Allah. Mula kula niki urip kula sing tak wedeni mek loro wong tua kula karo guru kula, Pak. Lan wis ditimbali guru wis. Mergo nyapa? Ya kiai itu pancen istimewa. Sampai enek dawuh mautul alim, mautul alam. Sedone kiai iki dukane alam, Pak. Jadi lek enek ulama sedo alam itu ikut berduka, Pak. Sampeyan saiki bisa ngetik Pak teng Google, Al-Maghfurah Yai Abdul Malik Iksan. Kiai kula teng Jampes. Gus Malik putrane Syekh Iksan. Niku ketika wafat arep digonang makbaroh. Jam 11 siang itu di bawah matahari ada mendung berbentuk melingkar seperti cincin. Niku nutupi srengenge ngeten. Dadi ning ngisor kene iki wiyup
Dadi nang isore srengenge ditutupi karo mendung berbentuk cincin, Pak. Jogo Kiai Malik itu sampai ke Makbaroh. Begitu disarek nih cincin itu hilang. Bener dawuh Kanjeng Nabi. Sedone ulama kuwi dukane alam. Mekah kira tau udan, Mbah Maimun Zubair sedo teng Mekah hujan deras. Alam ikut berduka. Wis tenan donya ki sing ampuh wong tuane dewi-dewi karo ulama karo kiai. Wis ziarah nang dia monggo tapi aja lali ziarah nang wong tuane dewi-dewi. Lek tak terusne dawa. Wong tuamu ki hebat yo. Wah, dawa ki tak terus gak cukup sak jam. Kapan-kapan ngundang oneh ki tak terang nih bab iki. Sing nomor 3 tandane wong untung ki sing penting hubungane karo Isra Mi'raj. Apa wassalawatul khamsu ma'al iman. Siji panganane halal, nomor 2 dekat dengan ulama, yang ketiga lek salat ki selalu bareng karo imam. Wis. Nyapa Kanjeng Nabi nuduhne tetengere wong bejo ki salate jamaah. Pancen salat ki besok sing didelok dhisik nang akhirat. Fa in saluhat sairu amali wa in fasadat sairu amali. Sok ning akhirat kok salate apik kabeh dianggap apik. Kok salate genah kabeh dianggap genah. Jadi ukuran manusa nang akhirat bejo apa ora ki salate. Wong nek salate genah liyane lak genah. Mula kula sering kali matur, salat ki cara anggota badan wajah, rai. Mula foto KTP sing dipoto raine. Mergo wong nek nemu foto kok rai kok lak liyane genah. Sama nemu foto kula lak genah ki Pak Lukman, omahe Celopuro ki tukang ngaji, asline Jember biyen mondoke ning Jampes, lho lak genah kabeh. Jadi sama nemu foto sikil ngono. Iki sikile sapa iki lek ndelok nyelepor pecah-pecah tek wong Selodono iki. Artinya begitu wajah genah maka semua akan genah. Wong isuk ning akhirat kok salate genah kabeh dianggap. Lah sampeyan eling-eling, salate wong sing genah ki mek salate wong jamaah. Mergo dawuh kitab Kifayatul Atqiya, wong ki lek salat jamaah istimewane apa? Dituku borongan. Ditebas 17 derajat. Wong ki lek salat jamaah ora dituku ijen-ijen. Mergo jamaah kok sampeyan jamaah nang musala sing didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk, ditebas 17 derajat. Kok imame enggak khusuk? Piye kan imame mboten khusuk Gusti, deloken makmume. Lah enek sitoke sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk. Akhire didelok mulai lor, nyitok. Piye kan blas. Endi kuwi musala Selodono. Lah nyapa kok enek sing khusuk duka Gusti kabare pantune kepangan wereng. Mula imame sak makmume sing dipikir mek wereng-wereng tok. Malaikat ngalih. Aneh endi kan? Ajeng kula setip salate, ajeng kula busik. Lah nyapa? Mboten sing khusuk aja. Lah pripun Gusti? Tanggah tulisan 17. Lho kok saged? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah nang musala berarti mlebu nang kasih sayangku. Tanggah tulisan 17 derajat. Subhanallah. Aja salat dhewe, Pak. Sampe nak salat dhewe khusuk ganjarane sak derajat, ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe iki kendel, mula salat jamaah. Sampeyan percaya to Bu, kayu niku sak kilo payu 5.000. Napa enten Pak Lukman? Enek. Syarat sitok, kayu niku enggak pisah karo rambutan. Kayu kena gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kalau ning pasar nek bakul rambutan digantung takono, "Mbak, rambutane pinten 1 kilo?" Gangsal 1000. Terus sampean muni niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule menteleng sampean ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan lek kok regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune yo rungokno sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Derajat awake dhewe iki derajat kayu derajat semut. Lek pengin payu larang nemplek rambutan, endi rambutane masjid, Pak. Masjid niku Baitullah, daleme Allah. Musala sing wis diwakofne tanahe, wis dipasrahne nang Allah. Iki musala iki dadi daleme Allah. Sing marakne larang sampean sowan, salat nang daleme Allah. Kuwi sing marakne larang, dituku 17 derajat. Aja salat dhewe, kayu kok pisah karo rambutan. Kok kon nuku yo diwehne tok sampean ra gelem diguwak ning tong sam. Paham kayu-kayu semut-semut? Aja salat dhewe jamaah.
Jamaah. Jamaah Pak, ngenteni kapan to sregep jamaah? Lho wong gak jamaah iki resikone jane abot kok. Sayyidina Abu Bakar niki nate nyolati jenazah. Jenazah disolati lho kok obah, Pak. Mari sholat jenazah Sayyidina Abu Bakar daubat, udarno taline jenazah urip meneh. Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka. Brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok jenazah iki dikrokoti ula, Pak. Tibane sing obah duduk jenazah tapi sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bat golekno kayu tak gepuke ulane." Ducali kayu ula ajeng digepuk kanthi kuasane Allah. Lah kok ula iki nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ya Abu Bakrin lima taktulunani. Abu Bakar, enten apa sampean arep gepuk kula mateni kula? Abu Bakar, innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula diperintah Allah, didhawuhi Allah kok nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar, ula apa salahe jenazah iki? Awakmu didhawuhi kon nyiksa sampai besok dina kiamat. Ulane jawab, salahe sepele. Niki biyen nalikane urip ning Selodana, urip nang Blitar, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Yang niki biyen nalikane urip ning donya, bandina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan gak budal jamaah, sok ning alam kubur dicokot karo krungu adzan panggah ndelok TV gak budal jamaah, sok lek mati dicokot. Bu, musolane iki enek spekere apa ora? Tulung dukno ae. Timbang wong kene sok lek mati dikerokoti. Resiko lho Pak. Lha iki malah kok dhuwure kok kaya wesi karepmu piye iki? Iya lha iki akeh sing krungu ya. Malah saiki lek gawe menara bih tak batin. Lha iki lek wong daerah kok kudu mlorot itu. Lha iki lek wong kene sampe ra jamaah lah ya resiko tenan. Bu, jamaah nggih. Enjing-enjing budal nang musala jamaah. Nek tanggane gak budal aja dilokne. Sampeyan mlaku karo muni ula. Nek muter TV krungu azan, TV-ne dipateni Bu nggih budal. Anake kok takon, "Bunda, pendakane azan kok dipateni TV-ne?" Jawaben ula nduk ula. Benjing lek krungu azan subuh tulung Bu, bapake Caca. Sing paling berhak jamaah iki bapake Caca. Digugah. Krungu azan dipijeti kentole ya subuh, jamaah ya jamaah. Kok panggah molet munggah ning pupune ya subuh ya jamaah ya. Kok panggah molet munggah ning bangkeane yo. Rodok nemen lek mumitet bianterno suaramu cedhekno kupinge ya ula ya ula. Lha kok sing wedok malah jerit, lho kok ulamu to sing tangi ya. Kowe iki lho jamaah. Lho tenan Pak, tenan. Niki sing tukang adzan subuh rawuh nggih. Benjing musolane didelok tambah para jamaahe. Lek ora tambah bar komat bengok ulo. Lha kula iki rawani, Pak. Kula niki gak kitang karo sopir iki lek salat jamaah. Kula niki wau ya kok terus koyo gak penak ngoten lho, Pak. Lho nggih, kula war budal niki ya ngimami jamaah cek teng masjid. Lagi budal. Jam pira kula wangsul ngaji. Dilalai lek pancen kulino jamaah tenan. Ya krungu azan mulai ngaji ini biasa Pak. Kula turu sak sret azan masjid. Jamaah gak penak salat dhewe. Wedi dicokot. Bu. Subuh sesuk ulamu gugahan ya Bu. Jamaah iki jane abot apa ora to? Jamaah iki jane penyebabe mek sitok bu kulino wis kok kulinakno, Pak. Wong lek kulino jamaah ra penak. Mula sampean kulinak. Lho nggih, wong lek kadung kulino jamaah ra penak. Apa-apa iki mergo ku? Wong sing sregep jamaah duduk kiai, Pak. Duduk. Sing sregep jamaah duduk alumni pesantren, duduk pengurus NU. Wong sing sregep jamaah duduk wong sing omahe mepet musala duduk. Wong sing sregep jamaah iki mek sitok wong kulino. Era kulino abot tapi lek wis kulino
Sampeyan tak kei resep. Lek iso bangun tuh sebelum subuh, Pak. Diterampil nih, kulina nih. Bar ngono salat sunnah. Apa kita tahajud? Gak kita ngrong rakaat. Tahajudan. Ngenteni azan subuh ki budal nang musala. Wah, pening kuwi, Pak. Mening. Mula sampean iki kadang tak kula iki lek ngimami subuh dikritik wong, Pak. Mergo kula iki cepet krungu azan budal ning masjid kula salat sunah rakaat komati. Lah nyapa kula bulak tak atur aku nyapa to lek ngimami subuh kok komate cepet. Kula kepengin wong-wong iki tangi to sadurunge subuh. Gak ketang rong rakaat tahajudan bertahajudan ngenteni azan budal nang masjid nang musala. Kok teko musala gek ndang munggah. Lah lek engko munggah wong-wong iki sing telat jamaah mergo nyapa pancen tangimu ki bar subuh. Lek mutangi iki ngenteni imam apa muadzin azan ya kepodel-pondel. Lha kok sing disalahne sing imam yo cuwepet lah tangumu bangkong iki lho. Ayo jamaah wis telu niku digondeli siji panganane halal, nomor loro aja adoh karo kiai ulama. Nomor telu ayo salat jamaah. Wong ki nek salat jamaah pancen dijamin karo Kanjeng Nabi. Yarfa'ullaha lahu azabal qabri. Sok ning alam kubur didohne saka siksa kubur, saka fitnah kubur. Ning donya duwe ngamal sitok istimewa tapi istiqomah jamaah. Ya tenan, sampai enek redaksi karo Kanjeng Nabi wong ki lek istiqomah jamaah la yusibu faqrun fidunya. Ning donyane gak dikai melarat. Umpama dikai melarat, dikai mana sih oke syukure. Nyapa tuh nandur pariamen dibiadok tikus, enggak pancen jamaah. Nyapa tuh bakul cilok amen numplek, enggak pancen jamaah. Nyapa tuh kiai kira megai kok duwite oke, tetep jamaah. Nah, ayo jamaah. Nah, jamaah ini hasil dari Isra Mi'raj, nurune perintah salat. Lah salat sing istimewa salate wong jamaah. Pun niki ingkang saged kula aturne, kula mboten ngomongne Isra Mi'raj langit siji petuk sapa, langit dua petuk sapa, ning swarga ro sapa, ning neraka ro sapa, ora tak jelasne wektune wis bengi. Jane iki sing arep tak omong niki luwih apik timbang sing mau, tapi wis bengi. Apik sing arep tak omongne tapi wis apik iki critane Isra Mi'raj, tapi wis bengi kok. Apik sing arep tak critakne iki timbang mau lah tapi wis apa ngene esuk tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Ora kok undang neh aku. Mugi-mugi barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri saleh-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh ya Allah, lamun sedo panjenengan paringi husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah.